kamu naik sepeda motor. Aku naik sepeda motor. Surat-surat lengkap. Lengkap. Spion ada. Ada. Knalpot gak mbok protoli. Orang komplit. Komplit dah. Jarene nggak konsisten. Kok nggak konsisten? Langsung. Ayo. Kamu kena bilang. Stop. Oh no. Sepeda motor kamu apa? Honda Pak. Terus jaket Suzuki, helm Kawasaki. Kamu itu nggak konsisten ya. Itu harus Honda semua. Terus aku tak jawab no polisi ini. Apa jawab ya? Aku wong pinter. Piye? Loh saman yo gak konsisten Pak. Aku yo kok iso? Loh saman apa? Polisi. Polisi. Saman polisi toh Pak. Pakai seragam apa itu? Polisi. Polisi. Tak apa semua? Polisi. Polisi. Nyapa kok nggih pulpen pilot aku tak ngono terus dia masuk karo aku. Tak ngonone bene Mas, aku mosok ditilang. Ini polisi tahun piro lho? Suwi gue sawi wis. Kowe nek duwe anak wedok aja gelem dirabi tukang son. Lah nyapa? Alah tiwas remuk engko. Lah nyapa? Diuntar-untiri tok wis enek ping 1. Diuntar-untiri tok kalau 1 2 3 tes wis ping 3 lho cek dites. Lah sing bosok ya aja nganti dirabi tukang bas. Lah kok iso? Lah tenan, bas iki ndelok lak nyandak mesti. Ngene. Iya toh. Iki ngomongane gitar kan, gitar iki gulu. Iki gulune. Gulu iki ndase ning kene to, Bang. Bokonge lak ning kene to. Dipangkungne cenek. Celet terus dijeboli tul. Bosok iki dirabi tukang bas. Malah gosong kabeh. Bosok wis gulune dipitek-pitek, kene dicemoli kene. Ha nek pas tengah ya ora kok bertukul. Nah, tak tukokne mobil sing jaman lawas. Apa? Mobil ora kena disilih karo wong. oh iya Pak. Enek mobil Apa? balekno. Balekno kuwi. Aduh, kuwi baleno ora baleno. Tulisane balekno lho. Lah timbangane kuwi aja tuku mobil kaya nggonku. Lah, kamu- Mas nggonku mobile duduk wong kuwi. Apa? Lah kuwi mobil liya kuwi. Timbangane balekno mobil liya itu. Apa iso digawe kuwi Mas? Aku ora omes, le didol. Terus? Kemarin tuku mobil aku. Ah. Bek isine demit tok. Apa Pak? Nissan. Iya. Mobil apa? Mobil apa sing lak balapan mesti ning mburi dhewe? Mobil apa rene? Enek. Apa? Carry. Ning mburi dhewe ora tau dadi siji. Ora tau nomor siji. Mobil apa saiki tak takoni? Apa? Sing tanpa AC ning adem ning jero. Isine banyu tok. Apa Pak? Toyota. Ya lurah ki telu sing diarah ki kemajuane desa, pembangunan desa, kemakmurane para warga. Terus bengkoke gede. Bengkoke gede, gawe nek sak hektar metu 8 ton. Nek wis 10 hektar wis pirang ton sing metu. Dadi Pak Lurah ki sambene akeh, penghasilane akeh. Lah kuwi teko kuwine tok. Lah lak saiki bendina njajali. Apa? Senin, Selasa, Rebo bendina terus enek wong becek, terus enek undangan. Kuwi. Saiki wong sitok sedina 5 ae lho. Rata lak 50 kan isin lak Lurah yan. Ndandake ya 100, sedina 500 gak bosok sirahe Lurah. Nenek becekan to. Nek becekan ya ngelu no. Akhire Lurah ya ngelu ning sirah ya kuwi. Nenek becekan yo ora usah teko to kok iso. Ya isin.